Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adhiku Abimanyu ning negara Ngastina, senopati-senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Ya Dimas, ngestake dawuh. Iki Abimanyu malah gedhangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Buma Narakasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu, wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku ingkang wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Narakasura ngene kok nggugu karepe dhewe. Ngerti yo, iki senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang ngendi? Ning jaba. Babu, babu Yayi. Modar we. Ora lunga. Gena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atosing balung kuleting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tiliki teng sekolahan, 8:30 durung ana wong. 9:30 ming Citraksi karo Durmagati. Niku do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do ciliwik, ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji iki kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng sentong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane kemawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati punggawa nayaka kabeh sedeku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, Ngamarta. Nggih. Mriki benten, ratune wis lenggah, nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Ngastina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya do lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong nabuh niku kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok mrono mrindok mrene. Nggih. Niku karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindene wae kaya ngoten kok, sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemiwit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina ki nek ana pangan wis ra gagas dayoke sapa, cemal, cemel, cemal, cemel. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamelane muni wis sende-sende kancane turu. Wah, lah pripun wis cobi? Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Ning mang tintingi awak sampeyan piyambak, mang tintingi kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Ning nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo pendhita karo brahmana ing papan ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing momong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ngelmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Lha sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean, ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke karo kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngalani sing elek? Nek cara ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho kula manut kemawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora tata. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu pasewakan. Tamanaryo, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sinewaka sampeyan teng slumung sapenake dhewe. Syukur. Aku ora marahi senengane kok sing marahi nek ora marahi ora. Nek ora dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun ape-ape kok ora biasa. Lah sampean niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah sampean niku kula ya ora meneng kok. Sampean niku wela. Nggih, nggih. Iso do meneng ora? Nggih, nggih. Yayi, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Samenika ngaten. Petanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Inggih. Petanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yayi Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yayi Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yayi Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekeca lenggah dampar negari Ngastina Yayi. Sikra-sikra yen permana kanca sikra nglakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrempak. Katri gumulung mangrempak ing wadya ong. Kurta-kura reka kiri kiri. Ro nanggono magawe gelarira wang-wang. Ong Ong Tidemadaning paswaragu negari Ngastina. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna tuwin Patih Arya Sengkuni nyrweteh nganti kaya bedes sewu neba pategalan. Parandene Sang Nata ing Ngastina njeglek datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanya pinangka wardukanya tujane wong ganten wardujara mangecoh nang durung abang ida drumanding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri keseban punamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan suku rangke Gajah Mada Joko Wandilan. Kejawi namung sowanipun putra ing Amartatmajaning Salata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadheraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulaya karya cingak kang samya mlat marang mbraing para kawula iki kanca piyak-piyak ana dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan. Ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta. Yen ngandika magawe apranta ong ong ing ong. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa, wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mriku mboten panggih kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Lah jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi sowanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Wigatisipun menapa? Menawi sakmangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari bawa leksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina, kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yai. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kawula nukna ngestakaken dawuh. Ana hanung hanindita bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha raja saprapta munggir cah bagus. Nunamit pasang kalimantabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang tuwang. Wa Prabu, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Ngastina. Ndak tampa nggir cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning dewa sampun boten kirang prayogi pisomanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggir cah bagus padha raja sapraptamu. Slamet Pak Di. Nering sambikala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pak Di. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu tampanono, tak gegem ndadekake jimat. Pancawala anakku lanang padha raja sapraptamu. Nuninggi wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono, kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena padha raja sapraptamu. Pangestune Pak De Bule. Hus. Lah piye? Antasena, ana dawuh apa-apa, Pak De? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh, Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Kakrasana. Kok Nar Kakrasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh. Aja sok nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pak De, nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule iki sirikane Pak De, aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek nang ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule. Ewadene mengko aku ora entuk dikeparengake nyebut bule, ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah bulah bule, bulah bule. Oh iya ya lali aku. Lali-lali. Bektiku katur Pak De Mandura. Tak tampa pangestune awakmu Mandura tampanono, ndak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan, Nggir. Inggih, Eyang Patih wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk Eyang. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Heeh, Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi, Nggir. Ah, putuku Pancawala padha raja sapraptamu, Nggir. Eyang Penemban Suka lima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya ya ya, tak tampa, tak tampa. Putuku Cagaga Cabagus Antasena padha raja. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya, ya tak tampa, tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane? Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur-syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Heeh, heeh. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Heeh, sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok elekke. Lha ngelekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge, kowe engko cemburu. Engko tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya, ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh heeh. Pancawala, wonten dawuh wa Antasena. Ana dawuh menapa, Pak De? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Ngrandu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggawa aku. Iya, Dimas. Wis gek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Ngrandu Gumbala mau. Iya iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggalihing Kanjeng Prabu. Ya, sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala, wonten dawuh wa. Dening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Inggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan paduka wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa? Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh, aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki duwe pepinginan ning atimu ora tekan, ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis diniati ngene iki iki kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pak D. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Iya. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh negara Ngastina bakal tiba kejaba amung anang anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo pakde-pakdeku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terna ning Ngastina. Aku pengen ngrasakake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terna. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakde-pakde Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora ketang amung sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mung kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padhang gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep tok wenehke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman terus pundi? Ah monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yen yen nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiyatan. Nanging nuwun sewu lho Ngger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiyatan. Bocah sregal-sregel ning nyemelangi. Wah, jagat Dewa Bathara Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal, mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Ora yo ngono to, Ngger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Ngger, pados kontrakan anyar mawon, Ngger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika ngantos Antasena menika ngamuk, oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika mah engke damel geger wonten negari Ngastina, sinten ingkang badhe nampakaken kridanipun Antasena? Oh, nyemelangi, Ngger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Bawadana. Wonten dawuh. Kula aturi paring wangsulan dhateng pun Antasena menika. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Durna ina panaling-aling lumajaring ratri. Linenggak janggani. Kok angel banget ta iki. Aneng prang Bratayuda mustaka kapuncang mungging wana mustaka kapuncang mungging wana ing oh lole lole gondhong blekuduk suwaru gembol sumo lole sumo rante wela wela. Antasena. Piye, Mbah? Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tumuli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malik epek-epek tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malik epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembug sing kanthi apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembug dening para pinisepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembug. Ora-orane yen anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti siwa Ngastina goroh ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo ngeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe tratap pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pate, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora usah dadak kuwatir ki mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina, nggih, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Inggih, nggih, ngatos-atos. Wis, Pakde, Simbah, sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak enteni alun-alun. Iya, iya, Antasena bocah bagus. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Nggih mudya lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten negari Ngamarta. Sampun ngantos damel goreh raosing manah kula. Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Koko Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedatone Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang teka dipun suwun ngambil menika mboten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke mreguguk ngutha waton mboten purun wangsul kula sumanggaken dhateng Paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Baduna wonten dawuh, Nger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa. Nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa penembaning Sukalima. Oh inggih, ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan. Budhana kang padha sebo jeneng ingsun Arsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal paselan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining panangkilan. Sanata Kundur Kedatun jelok saking dampar kencana kinambit gambaran gading kadherang sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil upacaraning Prabon. Kawistingan saking Mandra tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Wah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ora magawe gelarira wang wang hong. Antasena Pakdhe Kartomarmo ya. Ayo kowe gelem bali ora li? Wah aku kon bali mergane Pancawala kandhanana. Najan kuwi kadangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti ya? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuh tegel karo kowe. Tak ajangi jembar apa, Pakdhe? Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku tiban tangan pecah siramu. Jajal-jajalan Pakdhe menang sapa? Anak karo wong tuwa. Ayo. Matno sastra sing ora apa-apa. Oh. Wah. Oh. Oh. Aduh. Hei, hei. Ah. Wah. Kocok tumbak jebol dadamu waras. Balik ke. Mati. Oh. Oh. Woi, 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 Antasena. Waduh. Waduh. Wah. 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 Sotama iki jangkar karo wong gerang, ora usah dadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibyanmu, Asatama. Mati. Waduh. Mudul! Pak De Durma Gati, Antasena, mumpung iki dulung patiya gegel, kowe mundul. Mundur piye? Mundul ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedhahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dheweke moh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen Pak De. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 25 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti ora aku sapa? Pak De Durma Gati. Nek liyane tok anggep enteng lah masalah, nek aku aja tok anggep enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hot! Wah! Bajigul apa-apa. Edan. Modal we. Modal we. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Bacok sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ora kowe. Wah. Wedan gak apa-apa. Bacok bendo sirahmu diwano. Wah. Wedan. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Antasena? Oh. Aku wong tuamu. Aku pakdemu. Ning nganti aku kalah-kalah kowe wilang bebalang. Ayo. Kowe bayi wingi wani karo pakdemu, sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang karo pakdemu, bumi langit tanggep. Bah. Ah. Wah. Oh. Oh, het. Ayo le, krayak le, krayak le. Ayo aja maju siji-siji. Krayak ngger Antasena. Aduh, aku tobat, Ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapake. Aku wis kapok tenan. Mbah Patih. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditonyo. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapake ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dadi patih. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen slamet? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono lho wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Isin aku. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Ya, engko nang anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas pira, Lik? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6, nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora usah isin, kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Ngincen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wantun. Ah nek ngincen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten isa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek murite iso nembang sing lancar. Ah isin e Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentok. Ya wis ora apa-apa. Mentok sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentok. Mentok. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Angi sini sini. Hamba aja ngetak ana kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan niku patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak-mentok mentak-mentok. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrubah. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentok teng mriki niku ora ya pirang-pirang ki to, Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta, Dik Patih. Mentok. Mentok. Tak kandhani mung rupamu. Kula ditutuki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mentok, mentok. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan niku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan sak penake dhewe. Mengrupamu aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibandem, meneng dibandem mengrupamu angi sini sini. Ah, Dursasana, lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju, Antasena patenana. Mentak. Mentak mong. Wis kono gek maju Dursasana. Mungsuhe Antasena. Antasena pateni. Mentok. Mentok. Wis pokoke wong telu mangon mentok kabeh. Oh, Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampeyan ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora. Mentok. Mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijopak-japu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentok. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentok. Mong rupam. Oh, nek ora ngados rekoso rekoso nek mboten adoh. Le bandem saya banter saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi digdaya temen. Mong rupam ayo ngono atone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso rekoso nek mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manusmaning jajanan sekertaning bawana. Iblis lanat Antasena tiban cundha manik mbok dadi mubarake. Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tak tibane cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Aja mati aku. Wah. Wah, panusmaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Le, nger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nenggala mbok dadimu waras. Setan alas. Lho lha iki Nenggala kok malah nang tanganmu piye? Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong ra duwe dosa ki ora gelem mateni, Pak. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amoh. Lho. Komo piye? Emoh kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora, tak jaluk. Ora, mati aku. Bubar mawut Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, mongko kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarene sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi Dampar Tiron. Mongko nek aku ora nyekel salah siji kami tuaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentong-mentong. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah, Mbah, iki ora guru karo murid, tenguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar Tiron to? Leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar keprabon Ngastina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar keprabon Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Angger Pancawala menapa Angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa kahanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken. Mbah. Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggal entansipun wayah kula Angger Antasena menapa Angger Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika gajah pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa Menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten? Upami ya mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula. Pantes lan mbotenipun kula menika lenggah dampar keprabon sejati wonten negari Ngastina. Ngaten nggih. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya ing asepi. Ong nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Amarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Mongko kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parengga paduka anitik dhateng jasad kula. Kula menika pantes lan mbotenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar keprabon Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi mbadal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar keprabon Ngastina Kyai Antisura. Ing jumangkah anggra sesumbar lindho bumi gonjing kumaluduk guntur ketup. Om ingkang sekawit kendel tlale wiwit dipun obahaken, suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemaku mrenceng konang rante. Saya dangu, saya dangu, saya banter nggih ngobahaken tlale, suku den sendal rante pedhot marandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar, ya kuwi dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar keprabon Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken jauh. Pokoke nang Ngastina. Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, oh tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yang. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang Janur Gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ingkang wayah pun Setija Buma Narakasura ngaturaken sembah pahabekti kula kunjuk Hyang. Ah, gandhak mleguduk suwaru gembol semarante semarante hawela hawela. Nggih Ger, wayah Mas. Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura kula tampi akarya bobok raos manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur Ger, wayah Mas. Inggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah, menika ngaten, Ger. Wayah kula Prabu Setija Buma Narakasura estunipun anggen kula kejarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andatos ing kawuningan bilih negaring Ngastina dinten sakmangke geger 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 sabab saking menapa mugi andatos ing kawuningan mboten sabab saking menapa awit saking tingkah polahipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena kaliyan wayah kula pun Pancawala. Anggenipun Pancawala menika kepengin Nyuwun ngampil negari Ngastina mboten ketang namung sekedhap, anggenipun kepengin ngraosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Ngger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngampil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun ampilaken. Nanging menika negari lho, Ngger. Menika negari. Inggih. Sateman dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rahipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nadyan ingkang Eyang ing Sukalima majeng wonten ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang waing Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena wekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Trajutrisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kalawan kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana weling kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pinto srayan. Sinten kemawon Nalendra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala, mboten ujar, mboten kaul. Tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena. Ngaten, Nger, ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Ing cumangkah anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh, jagat pasaning Bathara. Panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Ah, kula menika pendhita lho, Ngger. Kula menika mboten badhe wantun matur dara. Menawi ngantos kula wantun matur dara, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabrahmanan kula piyambak. Menawi dalem mekaten, Eyang, sakmangke sampun cetha pun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajutrisna pun Stija Bama Narakasura dipun parengaken sabiyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi menawi jengandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendra ing Trajutrisna Prabu Stija Bama Narakasura. Kula lenggah sekeca kula ingkang badhe nglabrak Antasena. Kanjeng Hyang. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalendra Trajutrisna Prabu Stija Bama Narakasura. Antasena, adhiku dicah bagus. Yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging yen to si Adi ngukuhi negara Ngastina, apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalendra ing Trajutrisna? Antasena, aku sing teka aja kaget, adhiku cah bagus Antasena. Wagut gati nyomawukyat ira wang wang. Om nuwun sewu Kakang Mas, ngantos bingung raos sing manah kula kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi. Ngantos dumugi titik lenggan sakmangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan ingkang rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adhiku diadhiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adhiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Wa Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal bedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki Yayi aja nganti siadilan pun Kakang keri ing gawe. Upama mengko Dimas Antasena bisa bedah negara ing Ngastina, wis sak mesthine lamun pun Kakang lawan Siadi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kordakura. Kordakura reka giri giri ronanggana. Hong. Nanging menapa mboten dados dukanipun para pepundhen. Dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niyati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbe ing para pepunden Pandhawa ingkang dikukup dening pepunden Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nyusul adhiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi suwawi kula dherekaken Kakang Mas. Samuriris eko balik ong ong a a a a a a blegegeg sadulita ndara enten apa Gus? Dat sabene mung Ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang ngraka ing Pringgondani. Oh Semar. Sayektine nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca. Nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya ambedah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbe pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar keprabone Ngastina. Kang Raka ya pancen mengkono Siwa. Ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun. Putranipun Ndara-ndara Pandhawa ingkang pembayun. Mula pun boten nama mokal. Nek duwe penjangka sing kaya ngoten iku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darma Kusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek sak saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebudhek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebak ing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk, kula sing ora cocok. Merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka Den Prayitna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita. Nalika semanten Jan Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken ngraka nalindra ing pringgodani Prabu Anom Gatotkaca pelajaring Kyai Antisura nyandak mawi trale Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandheng kaget nalindra ing pringgodani wau. Lenglenging driya mangu mangu mangungkung ong ong Siwa Semar ana gajah ingkang nyaut karo adhiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahe sirahe. Mangke riyen, mangke riyen. Nek ora ngerti mang takon. Saklibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa prabeda kaya piyai luhur. Nika gajah ora baen-baen. Nitik ulese ingkang ngembang duren. Nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian Ndara. Ayo reng gelis. Ayo reng. Ong. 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 Kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sageter kene dungane ingkung lir Wuwu sing pine panca Om Om Papataking ayam ana Om Om. Koko Prabu, sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, wonten menapa? Dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka ing Ndarawati. Ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah. Wancinipun anggara kasih ingkang rayi babar pasumpenan. Wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih. Mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng. Satemah ngendangaken dampar kencana negari Ngastina kendang kapracondang kontal kaprapal. Guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun. Satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwaosipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun onceki. Badhe wonten lampan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling. Bala Dewa Narapati Duwinares Duwinares ora Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu. Sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta karaharjan tedhak paduka. Yai, pinantu ing suka Basuki. Koko Prabu kula ngantaraken bekti kula kunjuk. Ya, Kresna ndak tampa. Baladewa, aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengko pengawak bodra kepareng ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta. Yai. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negari Ngastina sampun bedah. Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Penemban Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina? Mboten wonten sanes kejawi namung Atmajanipun para Pandhawa inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yayi. Wah, Werkudara sabar. Baladewa kakangku, aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pancawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumpuring jagung. Nganti dadi dukane Yayi Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina, Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa. Nenggala agemaning pun Kakang Diasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caidan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yayi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawuhing Kyai Antisura. Percaya karo aku, ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah, nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabone Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi, pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina, Kang. Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo ya, Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu, Yai. Pun Kakang mireng yen to siadilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Pancen niate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye, Dimas? Gajah Kyai Antisura, Kakang Pancawala matur ngersane Gajah Kyai Antisura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura bedal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas Ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wonge nrima kok, Kang, nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora duwe ora kewahyon kanugrahan babagan kamukten wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang ki putra ingkang tinemu pembayut lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo yayi pun Kakang ora apa-apa. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing gumaruba kana angin gedhe lampahing Kyai Antisura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagat kadrokasan sangyaning para putra. Laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena. Piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabune Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Es. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk nayaka aku. Dimas sing ndapuk nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho gong kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestakaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mbok ya tumenggung apa lurah apa apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa Ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa Ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ngono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi temenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi Prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek Ratu Idu nang cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing lak sing sok mbarengi ratu nek metu dededeng nang Semar nesu Semar ngono kae ta. Ora sok aleman. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ao, Mas Senopati ora malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong, ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adhiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati-senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Yo Dimas, ngesta dawuh. Iki Abimanyu malah gedhangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Buma Narakasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang. Padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, piye Dimas? Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Narakasura ini kok nggugu karepe dhewe, mungsuhe aku aja kuwatir. Kakang Setijo, Gatotkaca piye? Ngertiya iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang ngendi? Ning jaba. Babu, babu Yayi. Modar kowe. Ora lunga. Gena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des das-des. Ana wong arep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Saka-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyo godo sirahmu, tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho kowe. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Namung mraktekke kok mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Eh minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ya ora. Genah nang ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heeh. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Wa. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepiku majelu kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane njejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki taran karo wong tuwa ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestakaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara arep ngopo? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Inggih kula sampun mangertos. Wis lega sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe iki ora bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget e, Gong. Getak ndara werku deron. Dole lho. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Truk. Heeh, sapa-sapa dijotosi gene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Truk. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong gak keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Dame-dame dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantarja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Setija Boma Narakasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Setija tekan kene? Inggih, Wak. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Setija anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok kae. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Ya. Kok tak titipke bapak? Ora. Baleke dhewe. Ya. Baleke dhewe kok njur titip-titipke bapane iki anggepe bapane iki kongkonan piye? Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca, Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing nalar nalar cingkranging samubarang ku ya kowe. Lha pun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik ta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane Si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kosik ta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi. Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguasane Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestakaken dawuh. Lho kowe arep ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan 5:30 ki engko. Aku ora ngerti Durna nendi. Gong. Nun. Goleke Siwa Mandura. Ah sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Wela-wela. Sing tuwa melu ngethak. Lah kowe iki ngeyel kok. Ngeyel apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kewe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Iya. Asli lho iki, tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis ge wis males. Pisan wae tuk ngono terus goleki Koko anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Ah, mripatke mripate sapa wae kedap-kedip. Ge wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya, ya. Ge wis to, engko iki wektune selak entek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok. Guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra iki dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digo bali? Wus. Kok Sinuwun Mandura? Yo, ge wis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ana apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat waisane ku Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan dhewe kok aku ya mung ngirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya ya ya. Lho, Gong kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni ya ya. Kae ra rampung-rampung selak padang malain. Mbah, apa ngger? Aku arep balekke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Nyo. Oh iya iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Petruk. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Petruk ora edan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Nyo. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusu apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun gak dikak. Ngundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho, Pak Di rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, Nenggala tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok siramu modar kowe. Kene ya dira pusakane dhewe ya, Truk. Heeh. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu perkara aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngastina tak kundurke Pak Di. Yo, tak trima Antasena. Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Lho mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Ya. Ora ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Rasa madangi jagat mungu-mungu sapucaking wukir gunung-gunung. Pun paripurna. Ya. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya, Semar. Sura sudra janing kang ratsuh brasut kaping kula Darmastuti rahung sami makarya rahayung samya pinanggih, Ndara.